الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Klong nerusake sing ini boleh sing enek sing wis teko iki kelaturake sing gawa kadar sing terkenal duwe jantung loro niku mboten pertama kali. Sing pertama kali gawa berita nek kapan wong kufar Quraisy kalah niku jenenge Haitsuman bin Abdullah Al-Khuzai. Haitsuman iki teko kurang luwe terus dikerubung karo wong pirang-pirang. Nggih biasa to, nggih. Terus dijaluki crita, ditakoki. Piye kabare? Mawaro ana apa gurumu kono beritane piye? Haitsuman langsung jawab, Utbah mati wisan. Saibah, Abu Jahal, Umayyah, Jam'ah, Nubeh, Munabih, Abdul Bakhtari. Wis pokoke wong sing gede-gede kabeh iku disebutna kabeh, kabeh dikandakno nek mati. Anak Umayyah bin Khalaf sing gede jenenge Sofwan. Niki ora patek ngandel ngono gampangane. Lah niki critane kan wong Arab biasa nggih teko langsung njujuk nang ngene pinggir Ka'bah. Nang Masjidil Haram wong kapira dhisik mboten. Lah niki Sofwan waktu niku ten jene Sidir Ismail. Sidir Sofwan halah. Hai Suman niku. Kalau hilang, ora sadar. Jajal, jajal. Nek kapan sadar, tenang jajal. Aku tak delik, tak kok itu. Aku nang di, jajal. Aku nak kono piye, jajal. Ngetes, pokoknya sopan ora budal. Tak kok i, ora bawa. Eh, sopan di rumah ya piye nak kono. Kok nang kono, leh gua itu. Gue itu jadi Ismail ini. Tetok, jadi Ismail aku roh. Aku roh persis, aku lah persis pas bapak karo adi Sofwan di pateni. Itu aku lah persis. Mesti ceritanya sih kan? Hai Suman. Dan ini yang paling ngenes Abu Lahab. Abu Lahab kan ini nek musuh kasih nabi entek-entekan. Rian kulator aku Abu Lahab ora melok budal nang gone Badar tapi ngongkon Ad bin Hisam supaya makili sinten Abu Lahab. Barang krungu kabar ngeten iki. Oh, krungu kabar ngeten iki. Abu Lahab terus melayu. Nggih. Ngrungokno kabar. Ceritane budak Abbas bin Abdul Muthalib jenenge Abu Rafiq. Waktu itu jane keluargane Abbas itu wis Islam. Abbas itu wis Islam, Ummul Fadl bojone Abbas ya wis Islam, aku dhewe Abu Rafiq ya wis Islam. Mung kabeh nyimpen orang etokno lan kuatir nek kapan ora cocok karo wong-wong akeh. Lah pas enek cerita-cerita ngono iku, Abu Ja'far Abu Lahab melok-melok ngrungokno. Delalah geger gegere ku, geger karo gegerku. Wah. Abu Sufyan bin Al-Harith bin Abdul Muthalib teko. Jadi asalnya berita-berita nih, berita kabeh ngarane berita wong kufar Quraisy kalah. Abu Sufyan teko, itu Abu Sufyan sing terkenal iki mboten tapi Abu Sufyan keluarga Abdul Mut
Thalib teko. Abu Lahab muni ngene. Ah, iki lho berita sing tenaran ya iki. Rene-rene Abu Sofyan, rene sing. Wong wates kabeh ngrungokno. Eh Abu Sofyan piye kabare? Abu Sofyan muni halah, ngenes pokoke. Perang koyo gak perang kok. Lagi ketemu plek ngono terus awake dhewe nyerah koyo-koyo eh sembuh ngono aku dhewe iki ewah kabeh. Iku kok terus dicekeli dipateni sak enake dhewe ngono. Aku gak iso berkutik blas. Nang piye ya aku pengelokno wong piye wong aku iku ketok wong putih-putih ngono lho wong iki pakaiane numpak jaran sing wong iku gemandul antarané langit karo bumi. Ya wis kabeh tuntas kabeh kalah kabeh. Lah waktu itu Abu Rafiq kan nek njero omah njero kemah Abu Dal nek njero Abu Lahab nek njaba. Gak betah Abu Rafiq terus ngetok ngeten nggih. Diangkat ngene plek. Ngetokno awake berok. Ha ya iku jeneng malaikat ya iku. Jenenge pengen ngerti. Abu Lahab mau ring-ring. Nggih. Abu Lahab mau ring-ring langsung tangane diangkat diantemno nek gone sinten? Abu Rafiq. Aku terus gantinya nek aku wong kalah, nek Abu Lahab kalah aku. Oh aku dibrekno nek gone lemah terus dibreki aku digiyepuki. Aku pancen wong kalahan. Ndoro aku mara, ndoro wedok bojone Abu Ab Abbas Ummul Fadl langsung njukuk pentung niku lho pentung sing apa kayu sing biasane kanggo cagak kemah dijauh kok terus dijepukno nang ngene Abu Lahab ndase dijepukno karo muni heh kowe wanimu karo karo wong sing cilik-cilikan ngene iki anggap kalah terus bose rene Abbas jane hadan Abbas jane nek kowe wani ngono kurang luwai. Lah niku Abu Lahab terus bareng iku kedadian niku gak letuwe kira-kira 7 bengi terus mati ngenes matine. Nggih, cara kene kurang luwai kena lara tatal. Lah niku se wong Arab niku duwe anggapan wong iku nek mati sebab lara tatal iku marai naas. Ora nek sing lari nyekel, ora nek sing lari marek. Anak e ora enek sing wani marek, keluargane apa meneh wong liya ora enek sing gelem marek, ora enek sing gelem mendem. Akhire dipundi? Kepeksa kudu dipendem, kudu diurupi, mendem kok dodolan. Ngerti mendem kok dodolan? Eh antem yo atu. Dadi Abu Lahab mati, carane mendem dipundi? Tetep cek dhuwur lemah terus kabeh ngantemi ngantek mundhut-mundhut dhuwur. Niku ngemesi Abu Lahab, wis awake ngemes oleh kabar gak nyenengno, mati ning ngono pisan, mati tidak terhormat. Jadi kurang luwe critane Abu Lahab. Terus gambaran sing enek nek nggone Kufar Quraisy kuwabe niku wong nangis kabeh. Lah sing mati wong gedhe-gedhe tok. Sing mati niku uang-uang sing terkenal dijuluki al-muslimun wong-wong sing biasa ngecek imangan nek gone wong-wong kaji. Jadi kaya Abu Jahal Sidan Al-Bah Abu Sidan Al-Bahtari terus Nabih Munabih niku sinten malih niku Utsbah sak piturute. Niku wong gedhe-gedhe wong suge-suge. Wong Kufar Quraisy niku biyen karo wong kaji hormate nemen. Mergo nyuwun sewu, syariat kaji iki sak durunge Islam wis enek gitu nggih. Sak durunge Islam wis enek kaji. Lah wong Mekah niku mboten kok bisnisno kaji mboten. Tapi nek wong kaji itu berlomba-lomba menghormat ngecek imangan lho niku wong-wong sing biasa ngecek imangan itu niku rata-rata mati kabeh. Si selamat ketoke Imam Abbas tok oh iku sae. Ya Allah wong gede-gede padha mati kabeh. Dadi kabeh
nangis. Nah ini enak cerita, ceritanya Al-Aswad bin Al-Muttalib. Ini anaknya telu mati. Siji yaitu Zam'ah bin Al-Aswad, loro Akil bin Al-Aswad, telu Al-Haris bin Zam'ah. Nangis bang. Nah waktu niku wong kufar kures gawe undang-undang. Pokoke saiki mulai dina iki aja nek sing nangis. Oh ndak diisin-isin Muhammad, ngono kurang luwe. Oh diisin-isin. Aja ana sing nangis meneng kabeh. Ngetokno nek awake dhewe iki lanang tenan lho kok nangis meneng, wabeh meneng. Lah Aswad iki apik gak nangis piye, nangis piye padahal cara jujur ya awake dhewe isa muni wongku nek susah kok nangis niku susahe rada ilang tapi nek gak nangis dodone malah kebak ra karo-karuan iki Zam'ah ngenes pun tapi dimpet ya wong melok wong akeh dimpet ndelalah siji wengi iku krungu enek wong wedok nangis ngeli-ngeli nangis. Terus nyongkon budak ya asal nyongkon budak jajal beloan nenek opo opo wis kena nangis aku tak melok melok. Lagi si ten al Aswad. Aku nek oleh nangis tak nangis si Zam'ah. Rasane jeruanku kok wis kobong. Lah niki Aswad wis wuto wis kuwek wuto. Mbon budak ya metu ndelok suasana jebul gak enek wong nangis. Nangisi wong mati ning enek wong wedok kilangan unta nangis. Dalek kodho dorone malah ngenes maneh. Nggih cara Jawa ngono ya Allah. Enek wong kilangan unta nangis, tapi kilangan anakku gak oleh nangis. Niki kurang luwih gambarane sinten? Wong-wong kures di waktu oleh berita kematian lan kekalahane tentara-tentarane dhewe. Kula tresno Kanjeng Nabi ben rega urut keten wektune kurang luwih nggih, wong kira-kira mawon. Sabadane Kanjeng Nabi matep ten dadar telung dina. Terus Kanjeng Nabi kondur. Kondur niki kabeh digawa, artine tahanane ya digawa, harta jarane ya digawa, ditutno para sahabat-sahabat kabeh. Lah niki berniki jenenge wong iki lho guys. Wong itu ya diapa-apakno sahabat iku ya wong. Nek kapan sahabat iku gak wong ora kena dienggo pelajaran. Sami Nabi ini ku nggih wong, wateke ya watek wong, kekuatan ya kekuatan wong. Nek kapan iki lah nganti ora wong, sahabat iku ora wong, nabi niku ora wong. Wong liya enak wae nek ngene, iya ngono ora wong nek ya kuat wae salat gak leren. Blas jajal dino kaya aku ngene. Niki sering kula gambarno. Mula wong dakwah iku sing mandi lakone persis padha karo sing di dakwahi. Nek kiai ngajak salat nang gone wong-wong sing lakone beda, kiai terus ngajak poso tukang becak, tukang ngedos, nggih, utawa ngajak salat wong-wong sing biasa ndaut, pekerja-pekerja kotor. Niku apa gremeng sih? Ha iya, wong kiai ora tau becak. Dajjal sih nek becak nek kelas topo. Lagi ya tak ya. Tapi nek sing ngajak pada-pada tukang becake kan ora. Ngejak salat pada-pada tukang daute kan ora. Lah iki ngaten sami. Mula nabi niku digawe pada-pada menung. Saos sahabat ya pada-pada menungso ora kok malaikat. Ben iso dinut. Lah nek nabi dinut ya lara. Ora mangan yo ngeleh. Tapi nyatane iso. Bedane apa mbek awake dhewe? Maknanya awak dia iso kudu ning lakoni kaya sing dilakoni Kanjeng Nabi, sing dilakoni sahabat. Lah niki kula wangsuli malih. Perjuangane budale ikhlas biasa. Bismillahirrahmanirrahim.
salah oleh perang buaran wis oleh duit tenang jadi masalah itu biasa gitu ya nah wis enak apa-apa itu eter-eteran karena duit mungkin dia ingatkan ceritanya waktu perang sepakat bersatu barang duit ngumpul ronimah ngumpul jadi ngumpul no ayo si ngumpul lo aku lah lagi lagi sing ngumpul lo aku sing juku ya aku lo aku lah sing duwe padahal biasanya sing pinter juku ini nih kan orang melok ngotot tau nek perang orang melok ya perang nih biasanya sing ngotot tak ngarep lah sing juku ini lo ngguri karena juku itu kok wae ruang sana itu wae de ini gonku wong aku sing juku itu lah jadi sing perang nak ngarep enak nek muni lah mungkin kayaknya aku apa kue iso juku ini lho aku sing ngajeng-ngajeng wong kufar kures lah mungkin kayaknya aku lah kue diserang karo kufar kures dengan tak orang iso juku ini wong iku itu jadi sing nyerang lah jadi kelompok tua sing juga kajeng nabi ayo lanjutmu aku yo ora iso koyok kue ngono aku ora iso koyok kowe ngono maksudmu. Aku yo iso nek sing tak kuwatir iku ngene lho, engko nek kapan-kapan sing barano terus wong-wong kufar iku ngelingkur, terus nyerang Kanjeng Nabi. Mula aku nek kene senajan aku gak melok perang, ora melok nglumpukno barang, nek aku yo melok duwe hak. Tenge-tenge, lha tugasku gak kalah pentinge karo tugasmu. Nek anu aku juga ya iya ya ngerti apa mata ini musuh perang ini musuh ngono tapi aku khawatir kadang mati lah pengerti ini sih terus temurun nih surat Al-An Anfal sing merang no yas aluna ka anil Anfal dijaluk kabeh karo Allah subhanahu wa ta'ala yas aluna ka anil Anfal ulil anfal lillahi walir rasul sak terus ini kok wes lu kabeh ora nek sing duwe aku sing duwe jar Gusti Allah aku sing duwe sak oleh rasul wes titik lagi ciri sahabat para wis ana ngene iki pancen akhlak e awake dhewe iki elek mulak ora dijaluk karo Gusti Allah dijaluk Kanjeng Nabi kabeh nek kula yakin iku tawasike para sahabat ora ngono rumang saku ya sing paling maslahah nggih ngeten iki didum sesuai karo aturan apa sing tak met dene ya iki perpisahan antara Abu Bakar kalih Umar kalih Mu'ad di waktu perang niki suasanane menguntungkan wong Islam sahabat-sahabat itu akan sing enggan mateni nek ngene musuh langsung dicekeli cekel bondo Sa'ad bin Mu'ad roh niki tokoh wong Ansor Kanjeng Nabi niki sing jaga kubuke Kanjeng Nabi niki sinten Sa'ad bin Mu'ad barang roh tenan niki ketok ora enak Kanjeng Nabi pirsa niki Sa'ad bin Mu'ad ketok ora patek matuk saat enak apa tau langgih Kanjeng Nabi niki nembis sepindahan perang mestine cara teori kudune nggih dintek imawon niku sing ngalang-alangi dakwah kabeh sing riyen nate musa niku sepega imawon sedoyo kawitan tek durung-durung tek nyekeli ngene iki lak butuh dhuwit ora butuh kemen nah, nek paniki wong-wong kuwi jek kok mbaluk ya ngurusa imane, ngono kurang luwih. Pendapat niki ugi disepakati kalih sinten? Sayyidina Umar sane. Dadi zona imane iki ora patek matuk cara waktu niku. Lah niki perlu di ngerteni. Hebate napa Kanjeng Nabi artine mulyane Kanjeng Nabi nek nggone Allah niku tindakane sak sahabate ora salah
diseneni ning ora salah, makane kula watakno ayate. Gambarane ngene. Enek bocah orang ngerti terus besok orang melbu sekolah. Meneng-meneng besok jadak orang melbu sekolah. Lapo ya, paling dapet orang melbu. Buar yang orang melbu tenang, jebul-jebul tanggal abang. Jebul-jebul tanggal abang. Ngeten itu salah, nopo boten. Bocah itu lho, orang melbu sekolah itu ini salah no, betul? Eh, wah, jawab apa itu tadi? Biar ini salah sih, wong dewe orang melbu di waktu libur. Nah, biar ini gak salah, wong dewe niat bolos. Oke, niat bolos. Sami. Bian-bian, goriman itu haram. Jaraan itu haram. Nabi-nabi disik, nek perang, keoleh jaraan, niku dikumpul no, plus ma'ororo, terus niku, nek kapan niku keterima tenang, ono geni teko langit, langsung ngobong, nopo, jaraan niku. Jadi ora dipek, ora dipangan. Tapi wong Islam dipek di pangan. Padahal durung enek, surat utawa nopo istilahnya, izin surat Al-Qur'an sing temurun ayat Al-Qur'an sing temurun sing ngarani ngenekno dadak wesi paling nang nek gone kodhok dari Allah takdiri Allah wis enek tulisan sumben zaman Muhammad ghadimah iku halal lha tak iki iki dadi nerjang tapi nerjang gelalah bolos ning bolos setan hari libur piye ngene iki diseneni tapi ora ditakzir diseneni tapi ora enek dendane apa salah yo salah tapi hakikate ora salah terus dipilih iki Al-Qur'ane maka nali nabiyin ayyakuna lahu asara hatta yusukhina fil ard turiduna arabat dunya wallahu yuridul akhirah wallahu azizun hakim laula kitabun minallahi sabaqa lamastakum fima akhadtum azabun azim fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba wattaqullah innallaha ghafurur rahim. Nabi ku sing mesti ora kok terus duwe tahanan akeh ngono ya dintai dhisik ta wong sing kurang ajar iku. Nggih. Wong-wong sing kafir-kafir kurang ajar iku dintai dhisik dipateni diresiki dhisik. Lah kowe kabeh ku pengen dhuwit kan Gusti Allah iki ngertakne ya nek iso kowe iku urusan akhirat ngono lho. Wong Gusti Allah ku sing menang sing bijaksana. Laula kita pun iki sing pokok. Monggo saumpama orang enek kodok kodari Allah sing wis disik maknane kok bian-bian itu gusialah wis orang ngerasakna nek kapan ghanimah itu halal kanggo umat Muhammad oh kue kena siksa kue selamat kue mutus no ghanimah mok pangan ora terus mok pateni wong-wong ning kue mutus no ghanimah padahal ngono itu sing mesti ora enek aturan sing kowe ngerti jelalah cocok karo kodok kodar kodarku mula kowe ora sida kene apa-apa niki kedadian niki ugi pas perang Badar ugi pas masalah mungkin masalah napa jenenge masalah nebusi tebusan napa niku wong-wong sing disahan nang ngene perang dari Kanjeng Nabi pas keturun ayat niki Kanjeng Nabi nangis, Abu Bakar yo nangis, nggih. Mendikan tak umpama enek siksa temurun tenan, kabeh kena sing selamat Umar. Mergo Umar cocok mesine piye aja kok dikai tebusan tapi nek perlu dipateni. Gambarane pancen Sayyidina Umar iku cara nabi ini kayak Nabi Nuh ngoten nggih. Kayak Nabi Musa ngoten.
Jadi wong-wong kafir lu dintai, ngono wae ngerusoi. Tapi gambaran nih Abu Bakar sing nglaksanakno anu ditebusi mawon iki kula terangke dening Allah insyaallah. Iku gambarane padha karo Nabi Ibrahim, padha karo Nabi Isa sing lemah lembut ora kasar terhadap wong-wong kafir. Terus kula wangsuli malih ghurimah niku aku. Niki mangke kula baleni tergene napa? Sat tebusane sinten? Wong-wong sing ditahan kalih kanjeng Nabi. Kula wangsuli ghurimah sing enek niki terus dibum karo kanjeng Nabi sesuai karo apa sing nek kitab ora terus dipek sapa sing nyekel goten tapi dibum rata ora didelok sapa sing kuat sapa sing mateni wong akeh sapa sing berjasa tapi diidum rata mung enek beberapa wong sing mateni nek gone wong-wong kafir lan iku dedelane diwehno. Muga idae ngoten, sapa sing mateni seorang kafir iku dedelane tegese senjata sing digawa, pakaian sing dienggo, sak piturute niku diwehno nek gone wong-wong sing mateni niki wau ora katut dilebokno ghanimah. Maka lah bentuk-bentuk niki bentuk-bentuk carane ngedum sikape sahabat niki nduduhno nek sahabat niku bener-bener manut ten kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Akeh enek pinter ngoten dising kena pedal laturake. Wong-wong sing gak melok perang. Wong-wong sing gak melok teko nek gone jajar tapi diitung dianggep teko nek gone perang Badar sehingga diwehi katut oleh bagian ghanimah. Ini aneh. Lho kok teniku sahabat ora protes.